bojoku. Lah Jan. Hadro iki nganggo abang kok, nganggo akso. Sing ndek tuku ning Olivia bahan seruti kuwi lho. Iki. Heeh. Heh? Ijo ki nggone RT 11 ngawuri. Gek ganti yo tak anteni. Zo, tak hubungane Bu Bambang sik. Mu kleru kowe nglak seneni karo Bu Bayan. Wong ndek janjane nganggo akso iki kok arep nganggo ijo apa kuwi? Heeh, nganggo akso. Bahan seruti ndek Olivia. Janda. Yo gek sali cepet anteni. Ya. Ya iki lho kandhane iki lho. Wong awak dhewe Hadro arep nganggo seragam iki akso kok sing ndek tuku ning Olivia mburine iki lho, Mbak. Nah, dadi kan mosok ya Hadro arep nganggo sing cilik-cilik sing ketutup. Nah, apik ta, Mbak? Wis piye? Oke rong. Ingkak menang ya mesti best kostum ra engko grupku. Apik ta, Mbak? Iki jenenge akso. Warnane abang nek kowe. Tapi abang iki ngopo tak pilih arek merona, Mbak. Ora sing cerah kunjreng, warnane seger banget ning wajah. Akso eling ngono tasku ndi ya. Wis gek ndang ayo kok malah piye to?